Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugia sih welasing Gusti ing Maha Wikan tansah ngayomana sagung dumadi. Kawilujengan karahayon katentreman mugi tansah kasarira ing kula panjenengan sedaya. Ingkang menika mugi kula panjenengan sedaya saestu saged mapan wonten ing swasana katentreman. Kados dene wonten ing ngrika lenggahan punika saklajengipun. Sagunging para sesepuh pinisepuh sumaramipun dumateng sagunging para rawuh kakung putri ing sanget winanting pakurmatan langgung-langgung maligi katur panjenenganipun ingkang kinurmatan Bapak Wahyono ingkang tansah sinubagya ing suka basuki. Nun inggih katur panjenenganipun Bapak Wahyono keparenga kawula sawetawis matur wonten ngersa panjenengan. Dene atur kula ingkang angka sepisan ngaturaken kawilujengan. Bilih sowan kula sakadang wiwit saking grobogan wewengkon Calamadu kalis ing Rubeda mangke ing Kayuwanan. Katiti wonten ing ngrika lenggahan punika kula sakadang saestu saged ngabiyantara wonten sanipun bendanipun Ibu Sri Suparti sekalian. Kanthi rahayu wilujeng widodо nering sambikala satemah bagya mulya tan wonten alangan setunggal punapa. Piningking angka kalih terang kautus njanipun Bapak Rusmanto sekalian kinen hangaturaken donga pamuji ingkang awujud salam taklim katur panjenenganipun ingkang kinurmatan Ibu Sri Suparti sekalian kanthi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dene jangkep angka 3-nipun kawula sakadang ugi mradapa keparengipun panjenenganipun Bapak Rusmanto sekalian kinen nglarapaken putra temanten sarimbit nuhoni pamundhut saking jenenganipun Ibu Sri Suparti sekalian doing uni. Gegandingan kawis tinggal putra temanten sarimbit ugi sampun kepareng abiyantara. Kawula namung saged matur sawergung apes jalma. Mangsa borong sawetahipun kawula aturaken wonten ngersanipun bendanipun Ibu Sri Suparti sekalian. Datan talumpen bilih sowan kula sakadang kala wau ugi kinantenan angsal-angsal ingkang saestu boten mingsra. Ingkang sedaya kala wau namung kanthi pangajab kangge angraketaken anggenipun sami pasdirikan. Mugi sageta raket supeket wiwit menika ngantos salami-laminipun. Salajengipun ing mbok bilih ing mangkih tumapak ing upacara pahargyan prasaja sampun kepareng paripurna kula sakadang kepareng nyuwun pamit saha nyuwun tambahing donga pamuji mugi sak lampah kula saking papan menika ngantos dumugi ngrompokipun soang-soang saestu mangga rahayu wilujeng widodо niskala. Nun inggih Bapak Wahyono ingkang tansah sinubagya ing suka basuki. Mboten pantes hambok bilih kawula matur kanthi ngandhar-andhara ngedukur kandhane ora kaprah si pengung tan legiwa. Lan kula ugi sanget nglenggana bilih wiwit purwa madya nyang wasana saestu kathah tuna tutur ingkang nglantur satemah sasar susur anggen kawula matur. Ingkang menika mugi keparenga paring tebah Siti Skul Binunteling Ron Klopo. Apuranto sedaya lepat kawula.
ing wekasanipun damar mancung cinupet puput pepet pepunten ing ngatur kawula. Billahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nun.